suwepi ngene anak wong. Biasane rame bocah. Piye ngele rame dengane. Pah. Hawane mendung ndak mampu. Kira anak uang iki piye? Hawane mendung lho jane. Biasane panas iki usum rendeng. Wah, usum 3 rendeng. Rek penghasilan apa-apa. Kerjaan angel. Pak Di. Nanti ya, Di. Beda ya Mega Pro worting. Anggur ramal ae aku mang ngipi. Ngipi kaya ngene. Nemu duit 500. Iki duit ngendi ki rupane kaya ngene iki. Wah, nang gambar kethek. Rupane kaya Meki. Gue. Elek anggur ramal ngipiku. Ngipiku mang bengi siji diramal sik. Tuku ndok 3. Kok metune siji apa iki? Oh iya, sedane jujule 1000. Jujule tak katutne siji. Berarti nek ora siji loro ya 3 siji. Wes iki. Sik tambahi. Iki 3 tambah loro pira iki? 3 tambah loro pira ya? 6 meneh wis. 6 karo 3 karo 1. Nek patang angka kan tak tambah 1. Wah, nembus aku. 25, sekian. Sip. Woi. Ngaji kuwi. Sik, penting iki, perlu. Apa? Setor ini ya. Bocah ora ngomong lho terus mas aku. Wong sepi kok. Penting nggih, gemoy. Nyapa? Tok. Ini lho ceritane. Heeh, piye njaluk aku kecut gak, Bang? Oh alah. Sita ngene-ngene kuwi. Terus Apa piye, nyapa? anake kan kena kerjaan toh. Ki mampi aku ngipi tuku ndoke 3, jujule 1000. Dasar iki bener apa ra iki? Prediksinan. Tuku ndok disule 1000. Heeh. Ndok 3 jujule 1000. Ndok terus jul 1000. Bener iki. Yang metu tenan apa ora? Priyo metu. Sik mang bengi ngipi apa wae? Nyeglok ta anu, pesawat. Udah medeni ngono wae. Mati ya pokoknya. Iya. Dadi pocong iki diramal. Iya, Bre. Piye? Oke. Apa iki rame iki jane? Nyumbang. Oh iya, usum sumbangan. Nyumbang tok iki. Pot piye nyeglokmu? Kan dhuwur to. Ya, Ngendurke sawu jujing nyeglok awe. susuk nyeglok ya kata anu iki. Kata ngamben lho. Iya, Bre. Kayak piye terus? Turun neh awe. Turun neh. Nyeglok ngambene turun neh. Yo nyeglok ping pisan tambah loro, 3. Wes, Nah, kan rebur pocong. Lha kuwi lho kowe. pocong wis iso mlayu lho. Wis sembuh. Pocong ngene. Ya buru pocong. Pocong iki pira? Poconge iki siji ora. Piro? Iya siji. Sik. Kuwi ampere siji 55 ngene. Oke, men siji 55. Oke men nomor endi? Iki nyeglokmu pisan, turumu pindho, Heeh. pocongmu 1. Heeh. Dadi ne 250. Kuwi. Metune. 1 loro 5. Kok kerona beda. Piye samalamu? Namu iki kan ngipi apa? Ngene. Aku ngipi tuku ndok. Kuwi beda. Lembu. Tuku apa rae? Hah? Tuku apa rae? Tuku kabeh ae. Ya ne, Apa-apa. Timbang ragu-ragu. ragu-ragu. Kene entekne. Ngene yo. Hah? Ngene. Apane? Aku titip ae. Engko anu aku wis arep golek total barang. Ya, nek no. Tukokno yo. Gampang, lho duite. Duite yo bayar ora aku ora duit main ngalas ngono. Kok nek nembus bagian ono ya? Iya tenang. Saya mas saya. Oke, hati-hati lho. Iki sarputan iki piye iki? Hawane
Wadem rawan adus nah iki. Piye sidane? Tuku apa ora iki? Sloro beda anggone. Kadung titip ora nembus. Apa polos sih? Tuku ah. Gampang. Piye isidane aku? Mau ngitung ini. Tolong aku. Sik, slow. Tak dhewe pedang sik. Aduh suwen arek maklek bocah bas ditabrak ngene ram. Iki nyapo jenenge? Hop. Iki nyapo? Matan kowe. Asu bae ditabrak piye lho maksudnya? Lah wenten nulis wae lah genah tengah dalan. Kowe iki nyapo ning tengah dalan barang iki? Ora nyapa pe batur ora isih sibuk ngeramal iki nge. Ramal opo? Ramal nomor. Singapura metu kabeh ya jarene. Aku lho nyeting drak 200 cc kowe tengah dalan. Nyeting mbuh ngetne anu wong. Lah ora ro lah aku ngene lho. Sakek ngene-ne. Lah iya. Lah iya 200 cc lho, Mak. Loro lho iki jane. Piye karepmu? Iya, timbang ngeramal ni ra mesti oleh. Heeh. Arep munggah ngono. Eneng anu. Kayu Gusti Allah kono. Yo ora, kayu gedhe, Mak. Kayu gedhe iki lho. Iki kaya anu lho, jaluk-jaluk nih lho. Apa iso kayu gedhe Iso, persyaratan enek, dudoi piye? Piye? Gelem mau. Oh, kembang sak taman. Sak tamane wi. Yo ora lho, Mak, kaya nggih wong nyekar-nyekar lho, ora we. Wah, iya. Gedang. Heeh. Lilin apa dimar nek duwe? Ora. Duwe aku, insyaallah. Sing paling penting dia dudoi. Apa? Mie. Lho mi barang aneh men wi setane. Lho jare luwe barang lho. Ditampra yo butuh mangan. Mosok nggodhog mi. Iya begitu ae ndodok mie setan. Lawakku mi ceki ngono ya. Ayo nek nek gelem mau. Karo opo sing sitok ae? Rokok aja sampe lali rokoke. Sampe lali gagal we tenan. Rokok paling penting keloro wi. Mosok demit ngerokok barang lho. Lah ya mbah persyaratan yo kuwi kok jarene. Kowe jare sapa? Kancaku ati doi jarene yo ngoleh tenan to. Tahun nembus berarti. Iki tau tenan. Wis ngene. Mas Bagas nguntal bantal. Opo wi? Ayo gas budal, tak golek persyaratan. Sik enak stok gas persyaratanane. Lah ribet men lho jane. Ora. Kudune jam 12 bengi, ora oleh kurang, ora oleh luweh. Lah gini ya. Mbuh kuwi pokoke ya kuwi persyaratanane. Lah aku piye narane bature? Wes mbuh pokoke dhewe kudune. Ya selas aku, penting duitku enek. Lah iya, las. Yo. Duit tok. Wis mulai aku karepan. Yo mulai. Ayo mulai ya anu, ayo. Ayo. Masalah peteng rame piye iki? Kanggo batur ngene. Iya nek konangan RT malah padoni. Wis penting gawe sajen iki bismillah budal golek togel lho. Golek togel bismillah piye to? Terus ora apa-apa wis. Kembang taman cukup gedang ngene iki rokok surya cucuk rokok sukses. Tak apa setane sukses. Mie wis enak. Terus enak jam 11-an ya. Arek teko ngendi wite tapi. Tak golek sak nang. Apa iki? Cilik kok iki. Jadi gede mah. Masalah iki alas gede. Iki kayu nek mak golek ra temu-temu. Wah, mabrik aku marang setan lagi nek temen. Amin. Aku min. Ampun min. Kula mboten derek nangkung, Mbah, kula Mbah. Nun sewu, Mbah. Nang rono. Jane ndi ya kayune iki sing gedhe? Iya, ketok gedhe Mas aku. Riki ae. Lho alas gedhe sak mene lho, kok demet tok isine iki wae. Tak dikek kene presen sing mangan ya. Assalamualaikum, Mbah. Enten anu Mbah panganan gedhi kagem jenengan. Iki luwet iki esane. Wonten kembang taman, gedange loro, rokoke sukses loro.
Iki enek mie, Mbah. Santai karaku. Aku ora ganggu kok. Dilit aku mengan. Aku kan ndi ya? Isip rupane. Harus pateni yang setane ngumpuk isan terus tak pateni. Siji loro mati kowe. Jadi bayar sengkin aku. Roma iki present kinae. Wah, nuwun. Wau mriki boten napa-napa Mbah kula. Namung nuwun tulung Mbah. Jane mboten sepiro Mbah kula niki wau. Namung kita kembang taman kalih mie enten Mbah rokok. Namung kalih Mbah. Gedange nggih kalih kula wonten dalem luwe pun kula cokot. Kula terus kemawon nggih. Nek rentenge Mbah kah hijau. Kula minta rokok kalih gedang kalih niku ajeng nedok kalih jenengan ngoten. Makan bersama lho. Kadang jarang-jarang aku mangan karo Mbah ini. Amit Mbah. Kula mau mriki jane namung butuh Mbah kula Mbah. Kula mboten gadah yotre usum pires golek kerjaan angel Mbah iki. Nek kula nyuwun bantuan jenengan, kula tumbas togel Singapura. Jenengan sukani, pun kula sukani niki. Nggih matur nuwun nek jenengan sukani Mbah, nek mboten kula nesu pokoke mbuh iki. Jalan satu-satunya adalah ini kok. Kula ngendikane Meki. Mbah, iki Mbah, gedang Mbah. Tak cokot iki. Rokok iki, apa timbakne rokoke? Sakne. Pan. Kene. Ngoten mawon Mbah kula. Soale iki wis pun dangu Mbah niki. Pun dalu amun dangu. Apa iki? Sopo iki? Iki kertas ini. Salah tenan. Loh. Wah, berkana. Apa iki? Nggih, Mbah. Nggih kula bukake Mbah, kula ampun matur suwun Mbah kaliyan jenengan iki. Saestu. Rokok jenengan pecah. Kula empakne melih. Pun niki sae. Kula matur nuwun Mbah niki. Kula mboten dangu-dangu. Soale bojo kula sak mbrengi ya nek gedange enak Mbah. Pun aji-ajiku dijimar aku mulai sik Mbah, nuwun pamit nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum. Wah, mantap iki. Oleh mie gratis. Tak ngi sayur sesuk. Aku murung di sayur yang omah kok. Oleh gedang barang. Mantap. Iki rokok ya, aduh. Rokok gratis iki mantap iki. Wedhuk rokok gratis. Tenan. Wah, isut kaya tak habis ya percaya lho. Mantap lah iki. Tak gambar iki patene. Allahumma barik lana, apa ya Allah, Allah. Seliram. Males. Untuk ngajin apa-apa. Nek terus titik aman. Iya sangune bae radis. Loh. Tekan sapa ini? Apa yang nomor togel ini? Apik tulisan suwun panganane piye to iki jane? Iki setan gendeng apa piye iki?
Lah wong kei panganan jan rata ikhlas, rata kabeh jan omah wok ya tak go kabeh. Piye kok malah dihapus ya wong setan iki. Jangan endi. Apa korek-korekan uang ya lah gak alasan ini kan ngejeluk panganan aku. Terus mie rokok loro, gedang loro, kembang ku padoni mama lah pak ya. Piye iki nang sini? Sopo ya jan ini diulang ini? Golek iki kan ono sesuk. Lah urusan korek. Woi nyapa iki? Jadi demit aku ya dhuwur. Cuma ning ndi lho jane? Dhuwur. Bahaya sumpah ngono. Lah rasa ngapus wae. Domo iki putih. Lah aku lho ya kok kono ya. Kono ndi? Dhuwur kono. Lho, ora demit ya. Jaremu kok kon rono kon go sajen kuwi to. Ayo tenan. Nek lo anu. Si arep ngomong iki. Arep ngomong demit tenan. Endi ra mu gedang. Dhuwur. Enak. Sri pilih. Tenan medeni. Langsung merayu ngono. Iki kaya kenal lho gedang. Kenal piye to? Iki kan dhuwur kono iki aku. Aku kan dhuwur kono nggo iki ya wae. Go apa iki apa? Tak go sajen. Kamu tak pangan sita tinggal sitok. Lho poso. Iya gedang awake. Arep nemuin dhuwur kono lho iki. Lah ngapus wae. Ngomong ya rek. Masa demit anu koyo ngene iki carane. Piye-piyean lho. Iki demit apa wong iki tenan. Lah Wow. iki oleh aku nggawa lho iki. Emo saya nemu ae tenan iki. Ketok ngapusi aku ya ngerjani aku ya. Kenapa? Kowe ngerjani aku ya rasa. Ora. Pensuri Ampun, aturan. Mak. Ora gak ngene. Jelek iki pokoke. Ijo ana rokok loro gedang loro karo mie. Gara-gara Iki ono apa to iki? Kayak rame. Ono apa? Iki lho, ngapusi aku iki. Ngosi piye lho, Pak? iki? Nek kowe percayanan lho, Pak. Oh iki. Ngapusi iki pokoke aku. Kon golek tugal ning kono kayu gede. Lah kok tiba panganan jikuk kabeh. Lah enak to, Pak, panganan iki. Dibang mubasir gua. Sing jelas lek cerita kuwi lho. Gak wong turu ae lho. Kowe linggo dhisik lho, malah nantang Enggak. teko. Gak cerita. Ya. Nang dalan cetukan mati. Ramal tugal enggak. Terus didoi serene ning kono wingit dhuwur. Kon gawa sajen, kon gawa kuwi lilin. Wis ten gawa tak kei panganan. Dikai koyo ngene gak, Pak? Apa nomor iki jenenge? Suwon panganane. Tulisane sapa iki? Tulisane Megi jelas iki apik ya. Tulisane Megi. Gitu, Pak. Sekretaris anu ta iki? Iki tulisane bendahara iki wong tuwek iki. Sekretaris kok bendahara. Sik nang Midan. Lah iya. Nompi to. Apa yo, Mek? Wis ngapusi mek kowe. Iya. Lho, kowe iki yo aja ngapusi, kowe barang ki yo aja nogel. Terus piye, Pak? Sak melarat-melarati wong nggih. Aja ngasih nyekutokne Gusti Allah. Nah, Iya, Pak. tapi ya Pak, manusia panggone salah, Pak. Al insanu mahal khata adisian. Lha opo kuwi? Menungso e duweni sifat loro, nara bener ya salah lho. Angel jane. Oh, alah. Kuluban ya ada mahkotun. Sing ngaku anak turun Adam mesti duweni luput karo salah. Salah mudeng lho ini ini. mudeng Tapi kok kelakuanmu koyo ngono. Nek nggih maksud dik tobat mlebu swarga dhisik ora apa-apa to jare. Pah. Yo aja nglakoni ngono kuwi. Iki salah lho. Salah aku. Salah nu ya. Ora apa-apa, alin sama makhluk tak manusia nu enggak. No, yo. Terus apa tau nang wae. Wis tak baleni yo. Gedang kowe enak kan.